Nuwun para miyarsa ngaturaken pambagya kawilujengan. Mugi jenandika sedaya dalasan gotra kula wangsa tansah minantu ing karahadi sugeng pepanggihan kaliyan kula Malaysia wonten ing acara waosan cariyos cerkak. Wekdal punika sampun sumadya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan glati. Jalaran mung sepele perkara glati, nanging anggere rembugan jur nyenggol bab gegaman mesti dipastekake dadi bubrek rame nganti tukar padu. Wis ngerti yen aku ora seneng pepanggonan menika rupa gegaman, malah yen bidhewe kuwi senengane keklumpuk barang sing jeneng glati. Sanyawang wae tak singkiri. Dadak jinah ya bojoku kladuke yen wong sugih ngono diarani seneng koleksi barang-barang sing duwé nilai seni mligi. Kanggone jinah glati sing nggo kadadine barang aji kaya dene keris lan sapitunggalane. Glati siji durung ketul wis keburu olehe golek sing luwih landhep. Yen kasembadan cekel glati landhep kadereng anggone mburu maneh sing luwih landhep. Kepara yen ana sing wujude nduweni nilai seni. Kang, aku butuh glati. Glati ing pawon kae wis ora tedas nggo nugel lombok brambang. Yen muleh becak mengko aku titip tukokno glati sing rada landhep. Panjaluke jinah sinambi korah-korah. Pendak-pendak kok tuku glati arep nggo apa tanah? Glati pirang-pirang kae, Pak. Rak yen isih ana sing landhep. Urip ing jaman kaya ngene mbok sing rada doyan prihatin. Gelem ngirit asline lehku meres keringet. Lho sampeyan ki ora ngerti, aku malah etok-etok ora ngerti ta. Kang, kanggo nyukupi butuhan aku rak ya melu buruh hadang, melu buruh ngasak olah-olah sing isih gelem kanggonan tenagaku. Lan sesuk aku ditembang kaji sodik rewang nyelameti 40 dinane anake sing dadi korban demonstrasi. Supaya rikat lehku nyambut gawe aku butuh glati sing rada landhep. Genah wis krungu dhewe ya anake kaji sodik tiwas jalaran melu-melu ontran-ontran seneng ngebubi kerusuhan bringa-bringi ngendelake gegaman mamerke landhepe kewanen. Dadak kowe gubuh arep nglumpukake glati. Ora wedi sampeyan klincipen omongan, Kang. Ditangisi bojo nukokake glati kok dadak omong ngalor ngidul tanpa jluntrung. Wiwit kapan sampeyan ajar dadi wartawan? Wis rasah didawakno. Mundak ngembara ombro tekan ngendi-endi. Wis awan aku arep budal ngangkut penumpang ing prapatan Sroya. Luwung kena kanggo nyrimpeti butuh sing saya abot sanggane. Kang, bengok jinah ora tak praelu. Anjuk cilik kumel kanggo lepringet gelis tak kalungake ing gulu. Topi gambar salah siji kontestan pemilu olehku melu kampanye mbiyen tak blesekake nutupi rambut sing awut-awutan ora krumat. Becak setoran enggal tak surung rasa. Kang, swarane jinah setengah jerit kepeksa nyandet lakuku sing wis manyuk tekan dalan ngarep omah. Wis to nah, aja bengak-bengok yen kowe meksa kepingin golek glati ya menyango pasar dhewe. Mengko pira regane tak ijoli duwite yen mulih saka ngegenjot becak. Wangsulku karo mapenake bokong ing dhuwur sedel. Becak tak pancal sawetara. Barengi ubenge roda ana rasa oling sakjerone dada. Yen tak gagas kandhang ya ana benere apa sing dikarepe jinah ngenani glati kesayangane. Urip jaman saiki kayane anger sirah perlu simpen gegaman kanggo jaga-jaga yen ana babaya sing ngancem. Senajan tamung dapur glati kanggo iris-iris brambang ing pawon rak ya ora ana alane.
diwitikno jaman akhir akeh wong padha andreng ngasah omongan rebut bebener lan buntut-buntute pamer kekuatan adu landhepe gegaman. Yen mung trima glati kanggo buruh mangsak ya gene pepinginane jinah tansah tak palangi. Durung tutuk anggonku rigenam pangangen dumadakar ora kenyara-nyara rudha becak nglindes kucing gering ketubyuh ing tengah lurung. Aku wis krasa yen bakal ana firasat sing ora nyenengako. Ketrimian saka kidul gang krungu swarane Pak Dul Malik mampang-mampang ngundamana kanthi tembung-tembung sing bisa ngebangakake kuping. Aku mung trima meneng. Lakar ing kampung iki Pak Dul Malik wis kadang kadinone pawongan penyayang kucing. Rasa tresnane marang kucing ngluwihi kawigatane marang arak lan bojo. Mula bareng salah siji kucinge mati anggone nesu nganti kliwat wates. Man pemripatmu ora ndeleng dalan, ngerti ana kucing sakmono gedene kok ora disimpangi. Kuwe ajaran po piye? Ngapunten Pak Cul, kula estu mboten jarak. Bilih panjenengan ngrasakake kucing malih mengko kula lintuni ingkang langkung ageng. Lajeng kersanipun dos pundi? Kok kanggep kucingmu luwih apik ketimbang Larasati? Kuburen kucing iki kaya lumrahe wong ngubur mayit. Kepeksa esuk kuwi aku iwut ngedusi batang kucing banjur tak bunteli lan tak pendem ing pojok perkarangan sisih kulon ngomah. Luwak mangan teles. Awak yen lagi apes age-age arep mburu sego sak pulukan kendisikan kesandung alangan. Dasar becak setoran yen nganti ora oleh hasil sida nyawa dhuwit ngomah sing cupet pasadiane. Ngancik jam 10 becak tekan pasar Seroyo. Kahanan wis katon sepi lan maneh langganan penumpangku wis ora ana sing mencucul irunge. Sing genah wis padha mulih luwih dhisik. Ateges aku mulih nglenthung tanpa nggawa asil apa-apa. Durung lungguh saka mburi wis krungu swarane jinah ngamuk-ngamuk. Ngrene iki ya gara-gara sampeyan Kang, wong wadon dikon budal dhewe menyang pasar. Anapa to nah? Kok nganggo jerit-jerit banter kaya wong lagi kepaten wae. Mbok dirembuk sing sareh. Wong lanang lagi teka durung klebon uga kok wis disuguhi tembung-tembung atos. Aku mau disembari lek sarpo Kang, krungu wadule jinah sing ora tak nyono dadaku kaya digodhog wesi gligen. Kowe aja anger ucap to nah, aja gampang ndakwa yen ora ana bukti sing kuat. Gek-gek malah kowe sing gedhen rumangsa. Apa lek sarpo bakul gladi sing kerep dadi langganan numpak becakku kae? Bener Kang, kurang ajar tenan wong lanang tumis kuwi jan perlu diwenehi pelajaran. Karepen duweni rasa kapok. Apa kepingin ngrasakake atose kepelan tanganku? Aja gampang kebrongot Kang, aku wadul ki mung kepingin perkara iki digenakake apa mestine. Aku emoh rame-rame, apa maneh yen nganti geger bisa ngenakake bilahi. Loh elek-elek aku ki wong lanang nah, yen temenan kowe disembarani padha karo wong elek butak kae arep nyoba ngilani dadaku. Aku dheweke pancen duwe nyawa dobel arep njajal nyoba kendele kulit. Ning lek sarpo pinter ulah kanuragan toh Kang, gondang mahir olah gegaman.
luwih-luwih glati sing didol sing pasar katon landhep-landhep. Yen ketikan adu arep jur gelut rame ora mokal kanthi mau dadekake cilaka. Senajan akeh-akeh pamengake jinah supaya aku gelem glenggana, nanging ora tak praelu. Babar pisan ati lanangku terus kroncalan, ora trima disepelekake. Luwih-luwih sing dadi undharane perkara masalah bojo. Senajan kudu tekan pati, atrep dibelani. Ambrak mung blenger wong mlarat sarwa cingkarang kerep kurang, nanging kanggonku ajining diri klebu barang sing paling ngaji. Dina sisuke aku gelis mancal becak budal menyang pasar Sroya, pamit bojo kandha yen arep golek rejeki. Kabeh mung samudana jalaran setiaku sakawit mung keselak pengen gawe pentungan kambi wong sing kumawani ngobrakake geniku. Wanenku mlebu pasar sing tak jujuk kawitan nggon barang-barang bangsane gegaman. Beneran ora gantalan suwe wis kepethuk bakul glati arang Lek Sarpa. Aku etok-etok ngolak-ngalik glati sapirang-pirang ing ngarepe. Salah siji katon landhep mengis-mengis lan rada dawa, tak regem kenceng kebak kaya kekuwatan. Suwe tak sawang tanpa gedhep. Sanalika ngingi tanah rambat banjur ulek dadi pamor kesumat. Kok kadingaren milih glati man, arep nggo apa? Aku kaget Lek Sarpa tak sawang lan ndhep karo nguncal gemeter. Kanggo nyaur rasa wirang Lek, barengi swara wangsulan glati sing wiwit mau tak cekel kumlawe mancep ing dadane Lek Sarpa. Getih seger muncrat kairing sesambat. Senajan wola-wali ditekem nganggo tangan loro, uncate nyawa wis ora kuwawa dicandet. Wong saka pasar geger, umyek rame nganti akeh wong sing pating jerit. Aku mlayu klepat karo mbuwang gladi gudras getih ing papan kono. Kuwatir dipulosoro wong sapirang-pirang. Mlayuku nuju kantor polisi sing ora pati adoh karo lingkungan pasar. Mbok kepiye kahanan sabanjure aku ora kobur mikir dawa. Atiku sawetara krasa marem bisa mateni wong lanang sing mlebu sel. Aku lagi bisa rada wening menimbang tumindakku sing kladu emosi lan sembrono tanpa pentungan. Ana prasasat ora percaya yen aku wong lasara keduwung sumlepit ing poncot ati. Hang sing sasuwene iki jireh gegaman dadak tegel gawe Rajapati. Jaba kang ana swara ngundang saka ora pangling kuwi genah swarane Dinah. Aku ora kemecap, wadon mlaku nyandak sel tak sawang landhep. Aku ora nyrono ra ngira yen sampeyan tega mateni Lek Sarpa kang sepurane nah aku wong lanang. Aku dhisik ramung omong, ora duwe pikiran lan ngakon sampeyan males tumindake Lek Sarpa. Gineo kok nganti kedadean kaya ngene. Jalaran landhepe omonganmu nglarake landhepe glati nah. Jinah gelis tumungkul semu getun, kaya-kaya dadane karanjap rasa pangrasa sing angel dipikirake. Aku mung bisa nampa kenyataan sing durung tau kepikir sadurunge. Banjur klemun-klemun ing ngarep mripatku kaya ana gladi landhep sapirang-pirang pating kliwar ngumbar rasa kamenangan.